Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ya arhamar rahimin, ya
Para ibu ingkang minulya sedaya, sarang-sarang monggo nata niatipun mugi-mugi kita anggenipun ngaspikanto ilmu ingkang nafi dados lantaran kawilujengan kita sedaya dunya lan akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun na'im khalidina fiha wa'dallahi haqqan wa huwal 'azizul hakim. Innal ladzina satemene wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina wa 'amilu lan padha ngamal sapa ladzina as-solihati ing pira-pira ngamal kang bagus. Lahum iku kedue alladzina jannatun na'im utawi swarga naim khalidina halipada langgeng kabeh fiha ing dalem jannah. Wa'dallahi kelawan janjine Allah haqqan kelawan hak. Wa huwa uti Allah iku al-azizu dat kang mulya utawa menang al-hakim dat kang bijaksana. Artosipun sak temene wong sing padha iman, padha ngamal sholih, padha ngamal sing bagus iku bakal oleh ganjaran manggon ana ing swarga sing kebak rahmat lan perkara sing nyenengake. Khalidina fiha wa'dallahi haqqan. Ing swarga iku ora bakal metu salawase, berarti langgeng terus ana ing swarga. Wa'dallahi haqqan, janjine Allah iku marang sira kabeh para muslimin temenan. Pangeran iku ora goroh lan ora bakal nulayani janji. Allah dat kang punya sifat menang utawa mulya. Nek duweni kersa kagungan menapa kemawon boten wonten ingkang waget ngalang-alangi dan maha bijaksana. Kabeh dawuh-dawuhe lan penggaweane ngandung hikmah dan indah. Dados ayat menika gawe bang-bangan utawa iming-iming nek cara Jawa niku. Dadi innal ladzina amanu wa 'amilus sholihat lahum jannatun na'im. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal salih mereka akan mendapat pahala yang besar, yaitu masuk surga naim. Anang swarga niku napa? Nang swarga kuwi kepenak, tegese khalidina fiha. Orang yang sudah masuk di surga itu tidak mungkin akan keluar lagi. Dadi kapan wis mlebu nang swarga wis ngrasani nikmate swarga, khalidina fiha, kekal abadi. Wa'dallahi haqqan, sungguh janji Allah itu benar. Allah itu ora tau goroh. Janjine Allah terus mundi, ya ini siapa orang yang beriman beramal sholih pasti akan dimasukkan ke surga. Anjar po khalidina fiha, nang swarga iku kebak nikmat, kebak macem-macem perkara sing nyenengake. Wa huwal azizul hakim. Allah maha menang, maha mulia, maha bijaksana. Yen Allah wis ngendika lahum jannatun na'im, itu sudah tidak bisa dibantah lagi. Siapapun yang beriman dan beramal salih, diterima imannya, diterima amal kebaikannya oleh Allah, ini nanti akan ditempatkan di surga. Semoga kita semua termasuk ahli surga. Wong iku nek seneng swarga ora iso metu, tapi nek ana ing neraka bisa metu. Garis sapa sing mlebu niku lho.
Kalau masalah di surga, ini Allah sudah janji, nek mlebu nang swarga siapapun saja pasti tidak akan keluar dari surga. Allah ke ora goroh. Nek goroh ora termasuk kaya kula panjenengan sedaya niku nate goroh nggih. Nek Allah ora tau goroh. Nah, mengko nek goroh niku idza kadzdzabal abdu kadzbatan, wong iku nek goroh sepisan wae sak gorowan, malaikat itu lari atau menjauh 1 mil. 1 mil apa? Sejauh pandangan mata. Karena apa? Minnat nil fami, karena badeknya atau basinnya ucapan yang bohong. Iki nek menungso. Dadi menungso kados kula panjenengan sedaya niku kira-kira nate goroh napa mboten? Ingat ya. Idza kadzdzabal abdu kadzbatan, orang itu bohong 1 kali, dusta 1 kali, malaikat menjauh muntah madal basar, sak diawane pendelangane mata lek menculat menika lari. Karena apa? Banget badek. Dadine wong tukang goroh niku ambune badek. Iki malaikat sing ngrasake badhe malaikat nek awak dhewe ngono ora apa-apa, wangi-wangi mawon. Gitu. Soalnya pancen awang biasanya goroh, sing damong ya goroh, biasanya do goroh. Wis menyatu. Ora iso ngrasake iki badek, ora iso. Lah nek malaikat iku ora pancen suci. Awak dhewe ki teple dosa. Nggih mboten. Dadi nek upama awak dhewe kula niku upama goroh, sampean ra ngerti jane sing tak omongke iki goroh. Iki sampean ora kelakon kok mencolot melayu ya ora kelakon. Mergo apa? Sing aku ya goroh, sampean ya goroh, padha lek goroh dadine. Paham nggih? Lah ngopo malaikat kok lepas mencolot sampai adoh, lari menjauh 1 mil? Karena malaikat itu suci, sami'na wa ata'na. Gari apa sing perintah ki Gusti Allah dipun tindakaken. Nek kula panjenengan sedaya sing diperintah kadang-kadang ra ditindakake, nggih to? Jajal padane nang donya aja sok goroh. Nggih kadang-kadang meneng wae ras mangopo-opo teko bola niku, nggih to? Jadi sifat nifak, sifat munafik kula panjenengan sedaya niku tesih wonten kemawon. Muga-muga di ngapura Gusti Allah. Khalidina fiha. Tadi saya sampaikan orang yang masuk neraka bisa masuk, bisa keluar. Wong iku nek wis nang swarga sinten kemawon ora bakal bisa metu. Malahane to niku. Lah nek nang neraka isih iso metu. Kanggone sapa? Wong Islam sing duweni dosa. Wong Islam sing matine netepi iman lan Islam. Ngaten nggih? Wong sing mati netepi iman lan Islam tegese mati nggawa iman. Ketika dipecat rohnya, orang itu dalam keadaan iman, pasti masuk surga. Itu pasti, ora kena ragu. Wa bi anna marji'a muslimin li jinanihi wa bi anna marji'a kafir li jahannam. Kembalinya orang Islam itu pasti di surga, tidak boleh tidak. Tapi kalau kembalinya orang kafir pasti di neraka, kekal abadi. Niku nek ngerti. Dadi sing penting niku akhire urip niku lho. Kita iku saiki ora ngerti sesuk ki mati apa ora, urip apa ora, njur mati ning nggawa iman atau tidak, itu kita nggak ngerti. Mulane sok kanggo ngaktifke beramal yang baik itu supaya matinya itu membawa husnul khotimah. Paham nggih? Termasuk ngaji. Ngaji niku termasuk perbuatan yang baik, perbuatan yang diridhoi Allah. Lah ini ana wong pengen ngaji kadang-kadang kepengin ngaji karepe apa gak ngerti. Sakjane ngaji ini terus budi
ayo nyuwun ngelmune Gusti Allah tujuane apa upama oleh ridane Gusti Allah ra ngoten to nggih nek cara sing gampang kanggo sangune mati ra ngoten to kadang-kadang nek wong umum ra mesti ngerti ngopo kok ngaji ya teko melu-melu rono nih yo ora apa-apa angger dikerentek sithik niat ngaji ngono ora piye-piye wis apik ngoten mawon mergo lek ora ngerti ngertos to ya nggih mongko nang pengajian niku dioleh-oleh ngapurane Gusti Allah digolongake wong sing takwa karo Gusti Allah niki kadang-kadang kula jenengan sedaya niku wis dicap karo Gusti Allah kaya ngono ora ngerti. Ya, bisa maneh orang yang masuk neraka masih bisa keluar dari neraka. Orang kalau sudah masuk surga sudah tidak bisa keluar dari ngopo korai wis ora metu. Wis kepenak. Nggih to? Wis kepenak. Nah saiki nek upama ana wong Islam mati husnul khotimah, apa swarga? Swarga. Wong mati husnul khotimah itu ada dua macam. Orang mati husnul khotimah bagus pungkasane iku ana sing isih duweni dosa, isih ana sing ora. Ana sing ora duwe dosa. Lah nek sing ora duweni dosa piye? Begitu mati jebret wis langsung swarga. Nang swargane Allah. Maksudnya begitu mati cabut nyawane karo Gusti Allah roh langsung terbang ke ardul baida dhuwur langit sapi itu niku swargane nang kubur iki nek wong sing wis ra duweni dosa anjur saiki nek sing duweni dosa pripun nggih to wong Islam sing mati dalam keadaan dosa isih duweni dosa dosa karo sapa dosa kepada Allah dosa kepada sesama manusia niki sing berat niku dosa sing sesama manusia niku berat nek dosa karo Gusti Allah hakullah ahwan lebih mudah padane contoh kula duwe salah karo Gusti Allah aturane kon salat 5 wektu ora salat ali ora salat pirang dina 5 tahun berarti kok 5 tahun coba bayangin padahal aqimus shalah wa atuz zakah dilarang mergo apa aku dadi tentara apa polisi mergo latihan dipimpin karo komandan sing komandan iku komandan ora genah ora wong Islam umpamane wis ora semangerti wektu lah akhirnya setiap sholat tetap latihan setiap sholat meninggalkan sholat tidak pernah sholat masane 5 tahun mergo apa bot-bote netepi mentaati karo komandan orang mentaati karo Gusti kira-kira penting Allah apa kepenting komandan you know? Nah, saiki upama 5 tahun 5 tahun itu harus dikodok lek ngodok bar 2 tahun usali fardhu dhuhri qada alillahi ta'ala usali fardhu asri qada alillahi ta'ala saterusé setiap hari kodok terus baru dapat 2 tahun masih hutang 3 tahun harus dikodok itu akhirnya bagaimana dicabut nyamane karo Gusti Allah masih hutang 3 tahun tapi andaikan orang itu masih hidup dia tetap mempunyai keinginan saya tetap akan mengkodok sholatku yang telah kutinggalkan dilakon mati dicabut nyawan karo Gusti Allah ya sudah sing 3 tahun iku tetap oleh pengapurane Gusti Allah mergo apa lamun kok isih urip tetap arep mengkodok sholat ini rada gampang tadi ku hasil cine salah karo menungso mukti salah karo penjenengan sampai tau tak tempiling jebret tak tempiling jebret tek depan tempiling jaluk ngapura ya Kang nempiling rong maring jaluk ngapura wes pamane aja ngasi ra ngono to nggih to upama kula nempiling sampean tak tempiling jebret jaluk ngapura
aja ngasih ngapura nempile ngurung mari njaluk ngapura sampean iki ora ngapura karo aku iki Allah ora ngapura senajan kula lek njaluk ngapura karo sampean berapa ribu kali tapi sampean cukeng pancet gak gelem ngapura wis donya akhirat ora tak ngapura awas niki lho hati-hati aku tetep ora ngapura niku lho Allah tetep ora ngapura nek menungso ora gelem ngapura ngertos sedaya nggih niki susah mula hakul adam itu lebih diperhatikan usahakan antara orang muslim satu dengan yang lain yang indah napa bersatu padu mergo napa wong sing seorang ngerti iki kadang-kadang saenake dhewe karo wong Islam menghina mengejek menjelek-jelekan seperti itu mergo lek ora ngerti ngilmu agama Islam lah sing apik terus mundi saling memaafkan paham nggih nah dadi nek upama mati kok masih dalam keadaan dosa tapi husnul khotimah ketika dicabut rohnya keadaan iman njer piye tapi masih mempunyai dosa iki nek mati urung bisa masuk nang ardul baidha di surga itu belum bisa apa mu'allaqun bainas sama'i wal ard digantung antarane langit dan bumi masih dalam penjara lembaga pertahanan kubur LPK gitu dadi nek wong mati husnul khotimah isih duweni dosa iki urung iso mlebu nang swarga anjir piye gantung antara langit lan bumi gentayangan nek cara sampean nang antara langit lan bumi urung iso mlebu swarga lah dosa apa to dosa karo Gusti Allah ya duwe ngapa ora tau salat dosa karo menungso ya duwe apa utang karo bayar niki berat mila kula nerangke ngoten niku sampean aja ndadekake sengkel supaya dadi pengati-ati nggih dadi utang ora ya kuwi nek semeni sing diutang ya kira-kira akeh usahakan utang berapapun usahakan sebelum mati itu selesai hutangnya selesai hutang selesai ke ora kudu nyarutang gitu yang penting rampung nah contoh padane kaya kula diutang karo sampean wis aku utangnya aku kok akeh temerus sampean aku ora iso nyarutang wis bedhelo wetenge aku wis ora duwe apa-apa anane wis teko koyo ngene iki awak tok wis ra ono sing tak nyarutang aku njaluk ikhlase wae utangku nek tak nyarutang sampean ki ra cukup bandaku daripada nyesel susah aku njaluk ikhlase wae kejaba njaluk ngapura njaluk supaya utange diikhlaske nah terus sing ngutangi oh ya ora apa-apa mesti wis tak ikhlaske kabeh utangmu bar sah ta niku lek ngapura siji nek bodoh niku ora sedaya lepat yo ngapulen ndak ngoten ta niku ngapulen apa ngapunten sedaya lepat yo pangapunten lahir batosipun ora ngoten ta nggih nggih ngapura-ngapuranan iki nek bodoh basa riya fitrah is do njaluk ngapura iki tentang masalah ngapura nek utang ya tendak utang ora kok aku wis njaluk ngapura wis lunas ora kena njaluk ngapura tetap ngapura tapi masalah utang tetap harus dilunasi paham nggih sing penting meniki mati yang masih mempunyai dosa dosane karo menungso hakul adami nggak sok gelendeng mawon niki lho sok gelendeng mawon nek ora njaluk ngapura sok ditakokke lho diminta pertanggungjawaban jawab niku sampean nanti gelendeng kula napa mboten gelendeng aku ya luwes sampean tak ngapura kabeh ora apa-apa
nggih to? Niku nang glendeng. Nang glendeng iku sok ditagih. Mula supaya glendeng iki ora ditagih, ngene lho solusinya itu begini. Umpama ang gendeng karo Pak kuwi, Pak Sawa sampean Pak? Pak Said ya. Pak Said sampean tak glendeng. Dek ora ono, dek nang omah. Aku nang pondok, glendeng karo Pak Said. Tak glendeng tak elek-elek, tak wune-wune ku Pak Said ki ngene. Sakwise glendeng piye? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu ya Allah, muga-muga Pak Said di ngapura dosane. Iki nek gelem ndongake kaya ngono iku lebar glendeng sona akhirat insyaallah ora ditagih. Mula penting agama Islam itu digatekke. Aja meng ngomong ngomongke wong wae. Ngoten mboten? Glendeng niku enak mboten? Orang bayar kok. Nggih to? Dadi nek wis glendeng sak bisa-bisa Allahumma ighfir lahu. Nek kowe to ya Allahumma ighfir laha. Ora iso cara Arab ya cara Jawa. Ya Allah Gusti, muga-muga Pak Said di ngapura dosane wong tak glendeng. Ngono. Nek sing wong wedok ya upama Mbok Fatimah ya muga-muga di ngapura dosane mergo aku glendeng. Iki wis gelem kok ngene iki sok iso ora ditagih. Mergo wis apa? Wis ndongake ngapura nang donya. Glendeng iku kira-kira enak napa gurih? Nek wis tau glendeng. Anjo saiki glendenge sapa sing diglendeng kuwi kira-kira? Sok pernah ndongake sing diglendeng apa ora? Tagih sok kowe. Mula saiki kula ngemutke nggih ngelekke kula dhewe pribadi khusus umit dhateng panjenengan sak mangsa-mangsa menggonjing orang lain supaya orang yang digonjing itu didoakan agar diampuni dosanya. Paham menika? Sapa sing diglendeng bisa didongake muga-muga di ngapura. Sebab nek sampe ra gelem ndongake sok nang kono ditagih. Ana ditagih piye? Ngene lho, lek glendeng ping pira? Sing diglendeng karo sing glendeng. Sing glendeng ki sok nang kono ditagih apa? Ujug-ujug ganjarane dikelong. Disuda. Ganjarane sing diglendeng iku tambahi. Yo sing glendeng disuda. Dadi ping pira ling glendeng ganjarane dijiko wehke sing diglendeng. Njung sing diglendeng aku iki ora rumangsa ngamal iki. Iki kok oleh ganjaran metutuk banget ki piye? Ora ngerti iki jebule ganjaran lek diglendeng karo wong liya. Mudeng sampean. Amul apik diglendeng po glendeng. Napa? Iya ora apik glendeng. Apalagi menggonjing orang yang sudah mati, jangan. Apalagi menggonjing orang yang sudah mati, jangan. Sebab menggonjing atau menggelendeng wong wis mati itu lebih berat daripada orang yang masih hidup. Apa sebabnya? Kalau menggonjing orang yang masih hidup itu masih ada kemungkinan minta maaf. Senajan ada masih ada kemungkinan. Apa meneh saiki cukup nganggo HP. Nanging nek wis mati telepon nganggo HP ya ora krungu. Nggih mboten? Mboten saged. Dadi ki nek semati ki wis ora usah diomongke sing apik mawon. Aku ngomong meni masalah HP nggih, saya ingatkan mumpung kelingan. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya ingatkan. Bagi anak atau cucu, ojo dibebaske dolanan HP, pasti akan merusak mental. Dengarkan, bapak-bapak, ibu-ibu, sing duweni anak yang pandai bermain HP, itu jangan dilos. Silakan tapi harus dibatasi. Jangan dilos. Kalau dilos secara mutlak sakarepe
pasti nanti akan merusak akal, merusak mental. Iku nek ngerti. Iki wong kelingan, gitu. Apa meneh kok isih cah cilik wis pinter HP. Wong tuwa aja kok seneng. Cah cilik lho anakku wis pinter HP, ngene lho pinter. Nggih SD kok SD, TK wis dolanan HP. Nggih mboten? Itu resiko tinggi loh niku. Bahaya. Wong saiki upama wong tua nyegah anak, upama si wong tuane klik-klikan kok. Nggih to? Mula ana kabar ngeten. Udan-udan dolanan HP cah cilik sambar mledek. Ada toh? Cah cilik dolanan HP, urung ngerti resiko. HP ki tujuane apa? HP kira urusan karo satelit. Nggih to nggih? Sambar mledek prutol tangane. Itu nar ngerti. Terus saiki bikang ku wong tuane. Ngelekke apa ora? Ora ngono nggih? Kira-kira ngelekke apa ora? Haus sing wong tuane wae dolanan HP kok ngelekke piye to? Nggih. Nggih to? Masyaallah saiki jaman serakaran karuan. Nek biyen nek kiai lho. Tamong kiai nek biyen tindak nang ndi wae apa pakaian jas pakai rok pakai jerone itu tesbih. Metu tesbih, saiki metu HP. Coba bayangke. Nek wong umum saya itu sudah enggak heran. Kalau orang umum saya itu enggak heran. Saya herannya kepada apa? Orang yang jadi pimpinan masyarakat, kiai, Gus, ngerti mana Gus? Gus ini kurang bejat tadi wedhus. Tundang nangon kematian, HP ini buka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek orang umum itu mau cukup orang umum la ilaha illallah. Padha dikir kono kok sing kiai ini. Nggih to? Nek wong umum ki ora patek saru mek elek ngoten mawon. Nek kiai iki mbahne saru, mbahne elek. Ngerti mboten? Liyane do dikiran la ilaha illallah nang kuburan kok kiai niki kok dolan HP deng. Wah. Biyen kaya ora kaya ngono iku. Nek biyen iki kiai lunga ngetesbeh. Metu tesbeh dinggo. Salah nanti tesbeh dinggo. Saiki metu nang langkang di HP nih sing metu. Coba bayangke, ngeri napa mboten? Susah. Sakniki niku arep golek kiai sing bener ki angel. Nggih, muga-muga didatuske wong sing apik mawon nggih. Soale napa? Wis zamane koyo ngene. Itu memang zaman itu kalau sudah hampir kiamat memang seperti ini. Banyak yang nyebal-nyebal agama Islam. Nek wong sing nerangke hukum sing sak mestine dibenci. Niku padahal bener nerangke hukum, nerangke Quran, nerangke hadis Nabi. Ya mereka nerangke kon nyinggung orang lain, marah, serik, jengkel. Itu dalam Quran sudah dikatakan. Itu termasuk kiai munafik. Ngerti ya? Wa idza qila lahum ittaqillah akhadathul izzah. Wong munafik ini takoni, sampan salah, takwalah kamu kepada Allah. Loh, aku ke kiai kok dikon takwa ke piye to? Wis mbahne takwa to, jare ngono. Aja ngandani aku ke kiai malah ngene-ngene iki. Aku ke kiai. Kiai guys ari swarga lho, ora macem-macem, goblok kowe iki, malah digoblok-goblok. Padahal sampean ngeleke kula. Moti sama ke takwa karo Gusti Allah, aja kukan cerewet wae. Asih moti ning ngomong, aku kiai kok deleke. Oh, kowe iki goblok sontoloyo kowe ya. Malah ngoneke sontoloyo. Biasane wong kalau sudah mempunyai kedudukan, entah kedudukan kiai, entah kedudukan dunia, kalau diingatkan idza qila lahum ittaqillah akhadathul izzah. Kedudukannya akan apa? Membela diri.
iku jenenge nek wong sing ora oleh pituduh. Ngaten nggih? Saiki zaman akhir kareng golek kiai sing bener, sing lurus, sing mulus ki angel. Ngaten mboten? Muga-muga kita sedaya dadi wong sing bener, sing apik nggih. Anjen muga-muga kiai-kiai ki muga-muga do sadar. Saiki didelok mawon. Engko nek arep pemilu niku mawon gampang. Nek arep ndelok kiai endi sing apik, endi sing ala mangke pemilu niku mawon. Ngertos mboten? Sing muncul nang partai apa wae, dah kamu lihat. Omonge moti mang titeni sampean. Coba nanti lihat. Siapa yang benar, siapa yang tidak, siapa yang baik, siapa yang tidak. Sekalipun saya mukti dimaki-maki oleh orang lain, dijelek-jelekin orang lain, monggo panjenengan mengpresani, silahkan nanti di sisi Allah. Yang penting kamu bisa buktikan nanti dalam pemilu bagaimana nanti. Paham mboten? Wong iku nek nyekeli hukum, nyekeli dalane Gusti Allah, banyak orang yang tidak suka, banyak yang jelek-jelekin, banyak yang maki-maki. Niku jelas. Arep kaya ngono apa? Upama kula dijelek-jelekin silahkan. Aku delek-elek terserah, aku ora golek pangalembono. Dadi kula ngaji niku wis sak karep sampean. Sing penting aku nerangke hukum cara agama Islam. Terima masyarakat atau tidak urusan mereka. Mau dijelek-jelekin terserah, mau dimaki-maki terserah, mau dipuji-puji terserah. Aku orang golek alam, aku orang golek alam, orang golek pujian, tidak minta dicaci maki. Tadi apa sih tak terangke? Blas ikhlas. Mula lek ngomong teng mriki niku fair. Wedi ora, karo sapa ora ana sing wedi. Omongan medi kok wedi. Nggih to? Nerangke hukum apa wedi? Telek-telek. Haram ya haram. Halal ya halal, ngoten mawon. Ngertos mboten? Lah wong sing nerangke kaya ngoten niku biasane sok dielek-elek, ya ora apa-apa. Ikhlas aku iki dielek. Ngerti mboten? Ora apa-apa. Soalnya napa? Aku nek dielek alhamdulillah sok nang akhirat tak tagih. Ngono lho. Nggih to? Aku dielek nang donya silakan monggo terserah. Aku menang anjar piye? Sok nang akhirat. Aku Gusti ngene, menang kowe mukti iki lho biyen kowe dipunjung nang donya iki lho ganjaranmu plek. Alhamdulillah. Ra ngoten to? Mula nek sampean kira-kira glendeng karo diglendeng milih napa? Napa? Milih napa nggih? Ya ora semang milih diglendeng, ya ora semang milih glendeng. Nek iso ora usah. Ra ngoten to nggih? Ya mepet-mepeti ya aja glendeng, ra ngoten to. Para bapak saha para ibu ingkang minulya sedaya. Lajeng kala wau ayat innalladzina amanu wa amilus sholihat iku ngiming-iming nang kita sedaya. Wong iku nek nang swarga terus ora bakal metu, nek nang neraka masih bisa metu. Kira-kira sampean arep milih temu ndi niku? Iya nek milih mesti milih swarga nggih. Delok potongane iki kira-kira luwes apa ora? Luwes apa ora? Saya tak takon, bapak-bapak nggih, kira-kira duwe dosa mboten? Dosa Pak? Gadah. Ibu-ibu? Dosa apa? Kathah nggih. Iku sing parai jeglok nang neraka ki dosane kuwi. Anjir piye? Moti piye? Moti ya padha ente dosa. Kaya sampeyan. Anjir saiki moti para ahli swarga. Urusan ahli swarga urusan Gusti Allah. Ning moti sing ngakoni dosane luwih akeh timbang sampeyan. Ngoten mboten? Ya Allah salat dirung iso khusuk, mangan jewokeh. Nggih to? Mangan isih ping 7. Ya ora itu dikurangi pira ping 7. Mangan bakwan ya 13.
Aku ngono ki apa kok ini ahli swarga? Nggih. Muga-muga Gusti Allah ngapura nggih. Insyaallah sampean ngaji kali kula simpen yakin mantep insyaallah oleh sapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan ras mangsa ngaku apik, nggih. Apik iki ngaku salah, ngaku dosa. Sing paling bagus. Jangan sok mempunyai perasaan saya paling hebat, paling bagus. Saya tidak punya dosa, jangan. Sing apik napa? Kula isih duweni dosa, isih duweni salah, gitu. Muga-muga di ngapura Gusti Allah. Kira-kira sampean niku sakniki iki wis di ngapura bareng dosane. Mbon apa dereng? Mbon dereng, Bu? Nek do ngaji kaya ngenten iki nggih, malaikat ki ngrubung banjur apa nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah sing ngaji niki muga-muga di ngapura dosane. Amin. Iki sampeyan wis di ngapura apa durung? Aku ngerti. Wis saiki muludan. Iki karo muludan to? Ngajine diriwangi karo muludan apa mboten? Double. Ya ngaji ya muludan. Nah ngoten nggih. Wong ngajine iso udu aliman. Dadi wong sing mulang. Nek iso ki wong mulang ilmu syar'i, mulang ilmu agama Islam. Nek ra iso mulang dadi wong sing ngaji. Ngoten nggih? Nek ra iso ngaji, ora iso mulang ya dadi wong sing seneng karo wong ngaji. Seneng karo ilmu agama Islam. Nek ora iso mulang, ora ngaji, ora seneng ya pokoke ngrungokke. Ra ketung ra mudeng, rewangi mangan timus. Gitu. Nah saiki upama ngono yo meneh ngaji ora ngrungokke ora. Ya saiki sing penting atine seneng, aja sampai dadi wong sing nomor 5. Aja sampai mulang tidak, mengaji tidak, senang tidak, ternapa? Ngrungokke tidak. Aja piye? Nomor 5 mesti rusak itu, mesti rusak. Ngertos sedaya nggih? Mulane ngaji. Walaupun yang dicapai itu jauh, wain bauda. Sekalipun jauh dari Bandung, walaupun jauh dari Sumatera upaminipun. Nek pancen guru ke pancen ditemu kaya ngono iku sing diperlokke sampean guru sing kaya ngono iku tempuhlah. Walau jauh atau walau bisin jauh dari Cina apa di negara Cina. Para bapak saha para ibu ingkang minulya sedaya. Saniki muludan nggih. Qala rahimallahu taala wa min muslimin quriya fi baiti maudun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila rafa'allahu qahta wal baba wal haraq wal ahfad wal bariyat satrasipun. Kula panjenengan sedaya gelem berjanji nang daleme dewi-dewi insyaallah daleme diparingi aman. Diparingi aman saking kobong, aman saking pencuri. Nanging aja lali dumewes berjanji terus omahe ra dikunci itu ya salah. Ya. Iki motif wis nerangake omah iki nek diwacake berjanji kanthi ikhlas, omahe bisa aman, ora kobong, ora kemalingan, ngoten lho nggih. Ning sampeyan nek arep turu ya kudu dikunci. Aja kok aku wis maca berjanji sepeda motor keke njaba. Ayo cemolong. Ngono cemolong. Usaha itu tetap wajib. Aridho bisyai ridho bima yatawalatu minhu. Nek pancen lega ridho ngekeki sepeda motor di luar rumah ya berarti lega lilo dicolong wong. Nggih to? Nek ngekeki sepeda nang tempat ndinggon ora dikunci berarti mempersilahkan dicuri oleh orang lain.
cara kaidah fikih ngoten niku. Dadi nek ngelmu agama iki nek patokan-patokan iku di angen-angen iku iso nyelametke sampean. Wong sing iso nyelametke iki namung ilmu agama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dilahirkan Nabi itu sudah makhtunan kita wis dikhitan. Nabi kita lahir ceprol iku wis dikhitan. Nadipan makhtunan, sudah bersih, sudah terkhitani. Wakila Abdul Muthalib sing ngitani, tapi yang banyak tidak. Nabi itu ketika dilahirkan badannya bersih, makhtunan, sudah terkhitan, mata sudah seperti celaan, bagus, sujud kepada Allah. Iku Nabi. Nabi kok sing nyupi sapa? Iki metu Nabi sudah keluar itu sudah keadaan supit. Ngerti supit nggih? Ning ana sing ngendikake mbae sing nyupiti sause 7 dina disupiti karo mbae jenenge Abdul Muthalib. Sing akeh mboten ngeten, sing akeh ngendika Nabi lahir menika dalam keadaan bersih, pusere wis dipotong, sudah terpotong, matanya sudah belalak, terus trisulane sampun khitan, dadi wis bersih. Ora kaya kula panjenengan. Nek kaya kula panjenengan tangi medun saka mbok ibu utawa metu saking gua garban ibu ya isih gelumut. Gelumut apa mboten? Kotor ta nggih? Kotor. Soalnya apa? Nabi kan lahirnya mboten medal menika. Nabi lahiripun miyas pundi? Ngandhap iga sing kiri nggih. Lah deling-eling. Nek nabi-nabi liyane, ambiya liyane di atas kemaluan, di bawah teling-eling. Nek nabi khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika lahiripun wonten iki saking apa ngandhap iga wekas sing kiwa. Nggih to? Anjur piye carane? Itu membuka. Setelah membuka langsung menutup lagi. Lah sing nutup sapa? Gusti Allah. Dadi ora konjo kaya dene wong umum. Mulane iftae Imam Malik mengatakan, siapa mengatakan Nabi itu lahir lewat jalan umum dibunuh. Tidak seperti itu. Itu fatwanya Imam Malik. Jadi Nabi itu lahirnya ora kok kaya kula jenengan sedaya metu jalan tol itu gak. Ya sarku toh. Nggih toh? Nabi lahir kok metu dalan nguyah. Nggih toh? Mula keterangan teng mriki niki kira-kira rapat do umum. Nek umum bang terangke ya metu ya lahir. Saya tetap menerangkan Nabi itu nek lahir metu saking tulang rusuk apa bawah tulang rusuk sing kiri. Paham nggih? Nah, terus nalika Nabi lahir menika kabeh apa iku jenenge kewan-kewan istilah padha ngerti nek ana nabi akhir zaman lahir istilah padha kewan-kewan barang benda-benda sing mati padha njeketut kabeh. Mergo apa? Saking eloke, saking indahe nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kita duweni napa? Nabi sing paling istimewa yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek umat biyen, umat yang dulu kalau melanggar disiksa spontanitas, nang dunia disiksa. Tapi kalau umat Nabi Muhammad tidak. Kalau melanggar ditunggu dulu. Malaikat Raqib, malaikat Atid menyaksikan. Ora gelem nulis. Kecuali kalau nanti sudah 3 jam lebih. Kalau sudah 3 jam lebih tulis ini dosa.
Nek biyen zaman Nabi biyen Nabi kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Lut sak piturute iku nek dosa langsung disiksa karo Gusti Allah nang donya, guru nang akhirat. Lah gandeng kita iku nabine Nabi Khatamul Anbiya wal Mursalin, Abdulul Ummah, utamane umat, mula umate ya utama. Mula apa wong nglakoni dosa ora langsung disiksa, dimbut-embut. Ngerti dimbut-embut? Dinanti-nanti mbok menawa gelem njaluk ngapura, ngoten. Wa ma min ahadin yusallimu alayya illa radallahu alayya ruhi hatta rudausa alaihi salam. Upama kula panjenengan sedaya uluk salam kali panjenengane. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Jenengan teng dalam uluk salam tekan nang Nabi. Ngertos sedaya? Jenengan nang omah meneng kok nang kamar assalamu alayka ya Rasulullah. Iki krungu Nabi. Nabi iki krungu lan jawab Waalaikumsalam. Kira-kira nate uluk salam saking dalem napa mboten? Sak uluk salam napa mboten? Sak bisa-bisa oke selawate, gitu. Dadi maca selawat niku tekan Nabi. Aja saiki maca selawat endi ora tekan nang Nabi. Nek maca selawat kok meni ganjaran ora tekan Nabi, sampean wong Islam upamane meyakini bahwa selawat itu tidak datang pada Nabi, salatnya enggak sah. Apa sebabnya? Salat itu pasti membaca selawat. Jadi maca selawat iki ganjarane ora teko nang Nabi. Berarti kira ngiyakinke nek salat iku ora ana selawate. Salat iku ana selawate mboten? Perkara sing kudu diwaca nalika salat pira? 5, nggih to? Napa? Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat, terus napa? Sholawat, terus salam. Nggih to nggih? Anten salamate mboten? Lah mula aja sak muni ora tekan. Nah, ngiyakinke ora nono, ora usah maca sholawat upamane, ya silahkan kamu urusan seperti itu nanti tanggung resiko sendiri. Sebab apa? Sholawat itu merupakan rukun qauli, rukun sing kudu diucapke. Kok ngomongke sholawat ki ora tekan nang Nabi, goroh. Paham nggih? Kula jenengan sedaya uluk salam karo Nabi teng dalem. Assalamu alayka ya Rasulullah, seakan-akan nang ngarepe. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul jawab Waalaikumsalam. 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 Niku Rasul. Lha napa? Ditekake karo malaikat. Dadi malaikat ku ana sing nekake uluk salame menungso nang Nabi. Setiap sholawat tetap ditekake karo malaikat. Percaya napa mboten? Nah, mula sing penting sak bisa-bisa nek ana ing wulan menika kula namung ngelekke kula piyambak nggih. Sak iso-iso akeh le maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali wa sahbihi. Utawa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi. Paham sedaya nggih? Lanjut saiki kira-kira Nabi ke isih urip wis mati? Mun sedo apa mun mati? Mun mati apa mun sedo? Nek lahir Nabi menika wis sedo. Mereka sing jenenge sedo wafat itu metune roh saking raga. Ora ngoten to? Ning hakikate kul anbiya al anbiya kulum ahyaun fi kuburihim. Kabeh para nabi ku urip nang alam kubur. Yusalluna sing dikarepake salat ki ora konjuk salat seperti salat syar'i, tidak. Kabeh para nabi ki urip nang alam kubur. Nah, terus yusalluna ayyusabbihu lillah, maca tasbih sak piturute. Kanggo apa? Kanggo nambah kenyamanan, nambah kenikmatan. Tadi lahire Nabi ku sedo, tapi sejatine Nabi itu tidak mati.
ahyaun fi kuburihim. Para nabi ku sejatine hidup di dalam kubur, hanya tidak hidup seperti di dalam dunia. Paham mboten? Uripe ke ora kaya urip kula panjenengan sedaya. Mula diarani mati, matike metune roh saking napa? Raga. Iku mati. Ning hakikate mengaleh ngalam, pindah ngalam dari alam dunia ke alam kubur. Paham nggih? Anjo piye? Iki ora mati, nabi ke tidak mati. Lahire mati, ning sejatine hidup. Al anbiya kullum ahyaun fi kuburihim. Kabeh para nabi ku urip nang alam kubur. Muga-muga kula panjenengan sedaya oleh syafaate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong awak dhewe niku lek ngibadah niku ora kaya kewan-kewan menika. Menungso iku nek ngibadah mergo dicampuri apa? Syahwat karo was-was. Ngibadahi wit, ngibadahi tempat niku wong makhurun. Dadi ora ana ngibadah sing berarti kaya menungso, tidak ada. Malaikat ayo ming sami'na wa ata'na, malaikat ngoten. Perintah lakoni ngoten mawon tok. Nek menungso ngibadahi menungso iku dibarengi napa? Syahwat karo was-was. Mulane lebih berat. Mula nek malaikat iku diarani muti'in, menungso apa kawulane Gusti Allah sing selalu taat. Nek sing ora tau taat jenenge asin, setan. Nek menungso iso taat iso maksiat jenenge mutakin. Nah, mergo iso nindakake perintah Gusti Allah, bisa ngedoi larangane Gusti Allah, diarani napa jenenge? Mutakin, wong sing takwa dhateng Gusti, wong sing takwa dhateng Gusti Allah dijamin swarga. Muga-muga kita dadi wong sing takwa nggih. Latihan berzikir nggih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. Ahli ngaji kakung putri ayo sregep rajin ngaji mumpung durung karawuhan malaikat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Sangu mati tutup pondo tegal sawah ingkang ombo nanging iman kang sampurna lan Islam ingkang utama. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. Durung tobat wis sakarat karawuhan
nalika rahiti pecat sangsara ra bisa sambat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih barang ono laki romongso karepe nyuwun ngapura lawang tobat wis ra mengop kari nunggu mlebu neraka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. Kula terus nggih kula nerangake maca selawat kejaba selawat ya karo zikir kok biasane nggih ngapa masalah kok zikir dikulinakno setiap sholat harus zikir di luar sholat itu sabisa seutamano berzikir wis ping pira wae terserah supaya apa engko matine iki ben tetep diparingi husnul khotimah dieling-eling aja sok nglirwake zikir sedih karo zikir aja wong ngene duweni rasa nikmat karo zikir ya Allah ora iso dibayangke mergo apa wong atine seneng zikir eling nang Gusti Allah ngucap selawat seneng eling karo Gusti Allah iki engko matine bakal diparingi kepenak lan dipanggonake ana ing swarga Allahumma amin jemene sak bisa-bisa kita ndonga iku aja sok seneng ndonga dhewe tok nggih sak bisa-bisa ndongake karo kejaba dhewe anak putu lan tangga tanggane anjene nek wong umume biasane mung ndongake awake dhewe mawon to nggih aja ndongake masyarakat anak putune dongake masyarakate dongake pejabat negarane didongake sing apik senajan do ala-ala ngerti ala-ala upama do elek-elek do dadi maling dongake muga-muga oleh pituduhe Gusti Allah aku ngono kula njenengan sedaya ndongake nang wong liya iki ra rugi kejaba ndongake dhewe ndongake wong liya iku ra rugi piye to iku ana malaikat sing ditugaske nang kono muni ya kowe lah padha kuwi upamane nyun sewu ya Allah kula ndonga padane nggih ya Gusti muga-muga kula di ngapura dosane muga-muga jamaah ngaji do di ngapura dosane ngoten nggih kabeh pejabat pemerintah aparatur negara muga-muga do di ngapura dosane ora ngoten iki malaikat sing jaga-jaga nang kono kowe ya semono uga di ngapura ngono lho malaikat ngoten niku semono uga kowe ya oleh ngapurane Gusti Allah semoga kowe ya oleh paringi sukses cita-citane sae napa mboten lah mula aja sok muni ndongake negara pejabat kolik ro negara nah ra sing elek-elek mergo lek ra tau ngerti nek ngerti aturan ngerti hadis Nabi nggih mboten ngoten niku sapa ndongake sing apik arep negara Indonesia iki korupture akeh maling-maling akeh pejabat sing dadi maling ya akeh nggih to oke apa sithik luweh kira urusan mereka yang penting awake dhewe iki ndongake muga-muga mereka diparingi pituduh ngoten lho aja kok malah membenci jangan mari kita bersama ndongake bangsa pejabat supaya rada korupsi nggih to nggih sing aparatur negara supaya ben do adil sing do imbalik ngukumi niku nganggo hukumi Gusti Allah senajan cara lahir iki
abot, tapi kita sebab kita wong Islam tetep ndongake padha-padha wong Islam. Kira-kira saged mboten? Nah, merga ngeten iki ana hadis. Nabi ngendika, jangan caci maki para pejabat pemerintah. Doakan yang baik, sebab doanya baik di masyarakat, doa yang baik terhadap mereka itu akan memberikan pengaruh pada masyarakat. Masting itu loh, supaya kowe kabeh aja padha maki-maki karo pejabat pemerintah, aja jelek-jelekin karo pejabat pemerintah, tapi dongakno sing apik. Mergo apike pejabat pemerintah iku akan ngeluberi, ngoten nggih, ngeluberi nang masyarakat. Ane pejabatnya apik, masyarakatnya apik, kira-kira sekeca mboten? Ini saiki nek pejabatnya apik, nek kiyaine ora apik piye? Pripun? Ngeten. Apike pejabat pemerintah iki mergo apike para kiai. Nek kiai ini apik, insyaallah pejabatnya apik. Ngerti mboten? Para kiai, para ulama apik-apik kabeh. Gelem wirai. Gelem ndongake karo pejabat pemerintah. Nek kiai ini apik karo pejabat pemerintah, gelem ndongake apik, gelem wirai, pemerintah insyaallah ya apik. Dadi ala apike pejabat pemerintah ki saka nggon kiai. Pejabatnya kok elek, ngudake kiyaine ya elek. Nggih to? Ya ora kok kabeh sing akeh ngono iku. Mergo apa? Kiai kuwi nek ora gelem wirai, ora gelem menjauhi barang haram, senenge tutul metis. Ngerti? Senenge klik-klikan cedak karo pejabat pemerintah, iku kiai elek. Lah kiai elek kok ngene iku njuk piye? Pejabat pemerintah sudah enggak segen. Mergo apa? Ha wis seneng telunyak-telunyu mawon. Acece nek umpama kiai iki gelem menjaga diri. Kiai kuwi nek wis dadi pejabat pemerintah iku wis padha dene macan nang kebon binatang. Ngertos? Kiai ngerti gak? Ngerti para kiai? Kiai ulama. Iki nek upama kowe wis dadi pejabat pemerintah, iki kaya dene nang kerangkeng iki lho. Kaya dene macan sing wis dikerangkeng nang kebon binatang. Ngertos? Kiai niku ibarate rak singa, macan. Lah upama ana kiai kok isih ora gelem nang pejabat pemerintah, deke pejabat ora gelem, iki padha karo kiai yang masih liar. Kok dene macan sing isih liar. Gitu. Nek isih liar iku isih nyamari. Mergo galak. Gitu. Nek kiai wis dadi pejabat pemerintah ki wis dikeloi. Ngerti? Ngerti keloi? Irunge disunduk. Ngerti keloi nggih? Dadi kiai-kiai sing do dadi pejabat pemerintah kuwi kaya dene macan sing irang siunge utawa sapi kebo sing wis dikeloi. Ngerti dikeloi? Nah, sudah tidak bisa untuk tuntunan tapi macan ki nek senang kebon binatang ke tontonan apa tuntunan? Tontonan pameran. Nggih to? Aja apa? Nek nyekeki yo kok nyekeki apa? Makani. Nek makani macan senang kerangkengan nang kebon binatang pitik dunjake. Ya to, culke mawon. Iki nek kiai sing do nang pejabat pemerintah sing ngoten niku. Ini sinterake ngoten niku apa ya ana. Saman krungu nang kene mawon. Mula tak terangke ben ngerti. Tak
baleni neh. Kiai-kiai sing dadi pejabat pemerintah, mbah dadi bupati, apa gubernur, apa presiden, sama, bagaikan harimau yang sudah ada di bon binatang. Betul kan? Ini sama takoni, sapa sing ngomong cocok temuk ti? Oke. Saiki pomo nek kiai iki ora nang pejabat pemerintah, ora njabat nang pemerintah. Kiai yo arep kiai cilik, kucing cilik. Nanging wong isih nang hutan rimba. Masih wibawa. Upama arep makan ora kelakon duncalke. Nggih to? Wong isih liar kok. Jadi kalau masih liar itu masih bisa memperjuangkan umat. Kalau sudah di pohon binatang sudah tidak bisa memperjuangkan umat, memperjuangkan dirinya sendiri. Individu yang terjadi. Ini benar aja ngerti. Nggih. Wah, mau dikene ngono nyinggung Pak Kiai, Pak. Wah, nyinggung luweh ora luweh. Iki cara agama iki kok ngono kuwi. Ngoten mboten. Sampeyan kok ora iso niteni. Oh ya, moti kok nerangke kaya ngono iki. Engko nek sampeyan iso maca kitab, buka kitabe, buka Bidayatul Hidayah, buka kitab Hikam, buka kitab Ihya Ulumuddin. Saya bukan jeplak asal jeplak, semuanya pakai rel. Apa njuk mang saiki mang tak omongke nang kitab Ihya ngene, nang Hikam kaya ngene. Nggo apa mang ketok-ketoke nang sampean? Pameran temen. Intine mawon, intine nek kiai ku wis nang pejabat pemerintah ki wis ora genah. Ngerti ora genah? Ora jelas. Ibaratnya apa? Harimau yang sudah ada di bon binatang. Sudah tidak bisa memperjuangkan orang lain, hanya memperjuangkan dirinya sendiri. Nah, saiki kira-kira kiai ki sing cedhak karo presiden oke apa ora karep? Kadang mboten. Iki nek cor nang kitab Bidayatul Hidayah ora semang gede-gede, cilik mawon. Iku kiai elek. Ngetas. Dadi kiai sing cedak-cedak presiden ke kiai celeng. Ngertos? Ora semang tanggung-tanggung lek ngomong nang omahe dhewe kok. Wis ora dipo-apa, ora bayar apa-apa. Ora semang wedi ngopo? Lillah, karena Allah. Ngertos to ya nggih? Rumangsane nek wong umum sing ngerti, wah jajar Pak Presiden, wah jajar Pak Presiden, wah Porim, wah lahire ketoke apik, nek cara agama iki ora apik. Tak iki cara ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarrul ulama alladziina ya'tuna ilal umara wa syarrul umara alladziina ya'tina ilal ulama. Api-apike umara, pejabat pemerintah, para penguasa iku sing cedhak karo kiai gelem ngaji. Elek-elek kiai, elek-elek ulama sing tutul metes karo pejabat pemerintah, ulama sing cedak-cedak karo pejabat pemerintah. Buka kitab Bidayatul Hidayah, picek atau tidak? Ngerti badan? Cinta omong iki kiai weruh apa ora? Itu dalam hadis. Dat sing ngomong ngene kuwi Nabi ngendika, hubbil masakin. Hei Aisyah, cintailah orang miskin. Iki wateke akhlake Nabi ngoten niku. Akhlake Nabi kok suruh mencintai orang fakir miskin. Kini akhlake Nabi. Nek akhlake Firaun ora gagah-gagah, gaya-gayanan, tegak-tegak porem-poreman. Iku akhlake wong kafir. Iku nek arep ngerti. Sece nek akhlake Nabi supaya apa? Kon tawadhu, sopan santun karo sapa wae disapa. Kalau sapa teko assalamualaikum nggih mboten? Ora kok kemedhan petentang-petenten. Kelakuane Firaun ya kok ngono iku. Kelakuan Firaun, akhlak Firaun seperti itu. Nek akhlak Nabi enggak. Cintailah orang fakir, cintailah orang miskin. Bertawadhulah kepada siapapun. Senajan karo wong
kafir kono sopan santun, ora kok menghina. Sekalipun dengan orang yang kafir itu supaya kita menghargai. Masalah kafir ya terserah, itu lakum dinukum waliyadin, itu kan hak asasi. Jelas toh? Lah mulai nek sampean kurang jelas, tak jelaske meneh. Mau jelas ora dereng. Maksudnya apa? Sampean kok milih. Mau iki ana apa urusan niku sampean lek miji, terserah. Aku dunek kalau terserah, dunek kabeh terserah. Arep perang golek alam bono. Nang masyarakat ora, nang diwe ora. Umurku wis tuwa. Minggar esok sore matek. Aja napa? Ngomong sing sak ikhlase mawon, ngomong kok wedi-wedi. Kowe arep urip terus bae. Ra. Kula terang-terang mawon. Kula ngomong karo bojo ngoten. Aku wis tuwa. Batin aku sing nglungsur kuwi sapa? Ning tak batin. Apa ana sing arep nglungsur? Kowe. Aja kli-klian kowe. Rayu wong tuwa ora apa-apa. Jare aku tau takon karo sing nom. Takon. Jojo aku no. Napa? Kowe ngapa kok milih sing tuwa? Jawabe piye? Nggih pun takdire Gusti Allah kok. Ha piye to? Gluguni ku nom karo sing tuwa apik sing napa? Oh ngono. Berarti ana balane. Kula nek ngomongke mati ku enak mawon. Nek bojo niku karo ketar-ketir. Mbok ora masuk ngendika niku. Niku. Napa malih anak? Apa ki ora usah sok ngendika kaya ngono, pediran. Wong kabeh do mati kok wedi piye to? Kula mati sampean mati, nggih to? Kapan sampean mati? Ora ngerti. Lah, mula kan toto-toto, nggih to? Setiap dina toto-toto. Wong ini wis duweni ati tekad, seneng, kepengin weruh, kepengin nyedak nang Gusti Allah. La khaufun alaihim walahum yazam. Iku nek arep ngerti. Sing ndak ada yang ditakuti. Kenapa takut? Sing ditakuti ya mati, sing takut ya mati. Mula wong isih urip, kula ning ngomong saenake dhewe, sing penting wet pakai rel. Ngoten nggih? Sing penting kula nek nekake agama Islam sesuai karo aturan Islam. Hadis Nabi piye ngene? Hadis Quran piye ngene? Dadi nek kepeng selamat manut Quran lan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan fanatik partai, jangan fanatik ormas. Kalau ingin selamat, ikutilah petunjuk Al-Quran, ikutilah petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga panjenengan sedaya lan sapa wae sing ngaji kalih kula muga goleh ilmu sing apik. Dadi golongan wong ahli swarga kabeh. Mbah lewat pengajian radio apa lewat YouTube, tetep kula ndongake muga-muga oleh ilmu sing napi, bejo donya akhirat, dadi golongan ahli swarga sedaya. Monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, badru alaina
ya Habib salam alaika salawatullah alaik anta syamsun anta badarun anta nurun fawqa nur anta iksir wa wali anta misbahus sudur ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li masyayikhina jami wallahu alaina jami mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan, kita jamaah pengaosan parengono papunten dosanipun, paring tetep iman islamipun, parengono manfaat ilmunipun, parengono berkah rezekinipun, parengono berkah yuswanipun, parengono tentrem keluarganipun, parengono sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan sabikatu fadholipun panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan, kita jamaah pengaosan so keluarganipun parengono selamat dunia akhirat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan ing negari kita Indonesia menika paringono aman tentrem ayem masyarakatipun, sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun paringono pitedas sedaya, paringono pitedas sedaya, paringono pitedas sedaya dan sifat rahmat panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan, kita jamaah pengaosan so keluarganipun paring gampang rezekinipun ingkang halalan thayyibah kang sang ibadah dhateng panjenengan dados golongan ahli swarga sedaya pun tebaken saking neraka, pun tebaken saking musibah kan sifat rahmat panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.